Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sugeng pepanggihan wonten pawarta DKV 5. Kula Leontin Mutiara, Surakarta, 22 Oktober 2025. Dino iki bangsa Indonesia mengeti Hari Santri Nasional ing saben taun diperingati tanggal 22 Oktober. Peringatan iki minangka bentuk pengajen marang para santri saing denging tanah air sing duwé peran wigati tumrap perjuangan bangsa, pengembangan pendidikan agama ing masyarakat. Tema peringatan tahun iki yaiku Santri Siap Ngabdi Kanggo Negeri. Ing upacara resmi sing digelar ing alun kutha Surakarta, ratusan santri saka macem-macem pondok pesantren padha rawuh kanthi semangat. Para santri nampilake macem-macem kegiatan kayata hadroh, sarungan, lan khotbah sing nuduhake identitas lan budaya pesantren. Wali Kota Surakarta nyariosake yen santri ora namung nyinaoni ilmu agama, nanging uga diajari disiplin, mandiri, lan budi pekerti. Santri iku tulang punggung moral bangsa. Muga santri tansah bisa dadi teladan ing nguri-uri kedamaian persatuan. Salah sijine santri saka pondok pesantren Al-Huda Arifin uga matur yen peringatan iki dadi pangeling supaya para santri tetap semangat sinau lan ngamalake ilmu kanggo masyarakat. Muga-muga santri saiki lan mengko bisa dadi generasi sing pinter lan berakhlak. Kanthi semangat Hari Santri Nasional, masyarakat matur suwun kalian kawigatosake para pamirsa ingkang sampun kersa nderekake lakuning pawarta ing dinten punika. Kula Leontin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, sugeng pepanggihan wonten ing pawarta DKV 5. Dina Selasa tanggal 11 November 2025 kedadian tawuran antar pelajar ing daerah Slamet Riyadi, Kutha Surakarta. Tawuran kasebut ngeluangake rong kelompok pelajar saka loro SMA sing ana ing kutha iku. Mituturake keterangan saka saksi, tawuran diwiwiti amarga salah paham nalika lomba olahraga antar sekolah. Kahanan saya panas nganti loro pihak nganggo pentung lan watu. Polisi cepet-cepet teka ing panggonan lan misahake loro kelompok mau. Sakwise kahanan bisa dikendarakake, ana 5 pelajar sing diamanake kanggo diperiksa luwih lanjut. Ora ana korban jiwa, nanging sementara pelajar ngalami cilaka ringan. Kapolsek Surakarta AKP Budi Santoso ngandharakake yen pihak bakal nindakake pembinaan lan ngajak sekolah-sekolah luwih nguatake pendidikan Kapolsek Surakarta AKP Budi Santoso ngandharakake yen pihak bakal nindakake pembinaan lan ngajak
sekolah-sekolah luweh nguatake pendidikan karakter supaya kedadian kaya ngangkono ora baleni. Masyarakat diajak supaya ora gampang keparengan emosi lan luweh milih rembungan kanthi becik kanggo ngrampungake masalah. Matur nuwun kaliyan kawigatosaniki para pemirsa ingkang sampun nderekake lakon ngrampungake masalah. Matur nuwun kaliyan kawigatosaniki para pemirsa ingkang sampun nderekake lakoning pawarta ing dinten punika. Kula Habibatul Munawwaroh nyuwun pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.